Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Kita lanjutkan kaji kita hadis Arba'in An-Nawawi. Sekarang hadis nomor 5. An Ummil Mukminin, saking ibuke wong iman, Ummi Abdillah, ibuke Abdillah, Aisyah. Dadi Aisyah, nek wong Jawa ngarani Aisyah. Siti Aisyah. Wong Jawa kan gak iso muni ain. Dadi Siti Aisyah. Iku diarani Ummil Mukminin, ibuke wong iman. Apa? Perawi. Apa kok diarani Ummil Mukminin? Bukan ya, surat Al-Ahzab ayat ke-6. Wa azwajuhu ummahatukum, lan garwane nabi ku ummahatukum, ibu sira apa? Al-Ahzab ayat 6. Gambar tulis ya lali. Jadi pira-pira garwane nabi ku ummahatukum, ibu sira kabeh. Dadi nek nabi mati gak oleh dirabi. Mergo termasuk ibu. Status ibu kan gak oleh dirabi. Kala ngucap sapa Siti Aisyah, Ummi Abdillah iku ibuke Nabi Aisyah tau duwe anak pisan. Jenenge Abdillah, mulai darani Ummi Abdillah. Mulane istilahnya ngene ya. Bojone Pak Lurah diceluk Bu Lurah. Bojone Pak Carik diceluk Burik. Bu Carik. Lah kadang-kadang diceluk apa? Celuk anake. Nah, cara wong Kalimantan misale ngene ya. Anak mbarep jenenge Dani. Ana Dani. Lah nek nyeluk wong jenenge iku apa nyeluk ibuke Mamak Dani. Mamake Dani anak mbarep. Istilahnya Mamak Dani. Lah makku wong Jawa, putune wong Kalimantan. Iki tenan nanggane Mbak Nini ngene. Mamak Dani. Medendeng Mamak Dani, maksudnya ibuke Dani. Ya cara Kalimantan ngono nek nyeluk ibu. Gak diceluk jenenge. Diceluk anak. Jenenge karan anak. Lah. Ummi Qalat ngucap sapa Aisyah. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man sapane wong ahdasa kang nganyar-nganyari, hadis iku anyar. Man sapane wong adasa nganyar-nganyari fi amrina ing dalem perkara ingsun hada kang iki, laisa kang ora ana minhu saking perkara saking perintah
bahwa mongko utahi perkara iku radun di tolak. Sapa wonge sing anyar-nganyari ing dalem perkara ingsun, dudu perkara donya, perkara agama. Nek perkara donya misale sampe mlaku terus gawe sepeda motor, gawe sepeda listrik gak termasuk. Tapi lek masalah agama, masalah syariat, bawarudun mongko di tolak. Bawarudun mardudatun. Mana sing ngono? Dadi apa di alai ngatasi di mang perkara nanti ke alai itu Malaysia ora ana minhu saking perkara bahwa mungkau tahi perkara itu radun ditolak. Dadi sing apa jenenge iku nglakoni agama sing gak ana apa dalile mongko ditolak. Tapi aku ikhlas. Kadang-kadang iya gak ada perintah tapi aku ikhlas nglakoni. Wa ma umiru illa liya'budu wa mukhlisina. Terus jadi amal kudu ikhlas. Ikhlas moga iki mang ngaji iki mang. Delok ae adik turu ya wis gak ikhlas iki wis gak niat ngaji. Wa ma ya batai ghairal islami dinan. Terus fala yakbala minhu wa fil akhirati minal khasirin. Termasuk apa? Wong sing golek agama saliyane agama Islam mongko bakal ditolak. Surat Ali Imran ayat 85. Engkau mbok tulis lali ngene iki. Aku dhewe ya lali kadang. Mulane apa? Catet. Sampeyan niku berburu ilmu. Lah nek gak mbok taleni hasil buruan sampean ucul. Lah taline ilmu apa? Tulis. Terus wa fi riwayatin lan ing dalam riwayat li Muslim kedue cak Muslim ndi wonge wa fi riwayat lan dalam riwayat li Muslim hadismu Muslim nek sing ndukur hadis Bukhari Muslim bae jarane Lu'lu' wal Marjan kitabe tau ro sampean samae guru tau ro apa meneh bukune Lu'lu' Marjan itu adalah hadis paling sahih. Mergo gabungan antara Bukhari karo Muslim. Man sabane wong amila amalan man sabane wong amila ngamal amalan ing amilan ngene saya. Iki aku tahu krungu ana guru nerangno. Amila amalan utawa amilan padha maknane. Laisa ka ora ana alaihi ngatasi amal apa amruna perintah ingsun. Bahwa mongko utawi amal iku radun ditolak. Dadi lek sampean ngamal suatu amalan sing gak ana perintahe
mongko di tolak. Sampe nggo Quran? Bukan, surat Al-An'am 153. Wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Wa anna hada sirati mustaqiman iku dalanku sing lurus. Fattabi'uhu ikuti wala tatabi'us subula aja nuruti pira-pira dalan. Fatafarraqa bikum an sabilih mongko sira kabeh iku berpecah sangka dalane Allah. Dalane Allah iku wis lurus ngene, aja kathik nyimpang-nyimpang. Jadi tolak-tole menggak-menggok. Akhirnya kesasar gak sampai tujuan. Lah dalane Allah iku apa ya Al-Qur'an Al-Hadis. Lah sing penting lah ikhlas wis talangine ae. Hadis sing sahih sing jelas iku pirang-pirang. Gak kira ngentekno ngamalno iku. Hadis sing sahih sing jelas perintah ana perintahe iku lho gak ngentekno kate ngamalno iku. Wis gak usah golek sing aneh-aneh. Sing gak jelas dalile supaya selamat. Iki lho dalan sing lurus ikuti. Wala tatabi'us subula. Aja ngikuti beberapa jalan. Akhirnya malah kesasar. Kowe kadung teh akeh keliru. Ya rugi kan? Na'udzubillahi min dzalik. Terus an abdi Abdillah saking Abi Abdillah rupane Nu'man ibni Bashir. Abu Abdillah bapak Abdillah jenenge Nu'man bin Bashir. Terus radha'an kala ngucap sapa Nu'man sami tungrungu ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal halal satemene halal iku bayyinun jelas. Sing halal iku wis jelas, wis dikenal. Mbok iku panganan, mbok iku pakaian, mbok iku minuman, sampean wis seru endi sing halal sing haram. Wa innal haram lan setune haram iku bayyinun jelas endi sing haram, panganan sing haram, endi sing halal wis jelas. Wa bainahuma lan antarane halal haram iku umurun pirang-pirang perkara mustabihatun kang subhat itu gak jelas ki halal apa haram. La ya'lamuhunna orang ngaweruhi hunna ing subhat sapa kasirun pirang-pirang minan nasi saking menungso. Sing halal wis jelas, sing haram wis jelas. Lah di antara halal haram iki ana sing subhat. Iki gak jelas iki halal apa haram. Paman mongko sapane utaman faman mongko utahi sapane iku etakon jaga as-subhati kang subhat itu gak jelas sing halal harami. Faqadis tabra'a
Mongko temen-temen cuci tangan bersihake lidinihi mari agamane wa irdilan kehormatane dadi sing halal wis jelas haram wis jelas. Lah di antara halal haram iki ana sing subhat iki jelas halal apa haram iki. Nek sing umum kaya misale bekicot kan sik apa halal ta haram iki. Terus apa nyambe halal ta haram iki. Pemane kodhok. Pemane kelinci masa adik prean ragu-ragu. Lah sapa wae sing jaga wis gak kate demek sing ngono-ngono iku. Wis gak demek bekicot, gak demek kodhok, gak demek apa? Nyambe. Faqad istabra ali dini wa irdihi. Maka teman-teman bersena agamane lan kehormatane wis slamet wis gak demek ngono-ngono iku. Sebalike wa man lan sapane waqa'atu iba sapa wong wa man ulan utawi sapane wong waqa'atu iba fi subhati ing dalem kang subhat samar-samar waqa'atu iba fil haram ing dalem ka haraman. Lah sapa wong sing main-main nanggone barang sing subhat lebih cenderung tumiba nanggone sing haram. Karai kaya wong kang angon yang akan angon sapa rai khaulal khima sandinge larangan yusiku kuwatir dikuwatirake air ta ayen to nyenggut ngerti nyenggut nyenggut iku mangan iki lho wedhus mangan suket iku darane nyenggut fihi ing dalem larangan. Dadi lek sampean kate angon ndek sandinge apa jenengku larangan lebih cenderung tumiba nanggone larangan iku mang. Ala eling-eling wa inna likulli malikin sak temene kedue saben-saben malik apa malik raja khima utawi larangan ala eling-eling wa inna likulli malikin sak temene kedue saben-saben raja khima utawi larangan ala eling-eling wa inna khima wahi sak temene larangane Allah iku makarimuhu pira-pira haraman pira-pira keharamane Allah. Lah sing dilarang iso ya sing apa ya sing dilarang sing diharamno dening Allah. Sapa sing hafal ayati? Innama harrama alaikum al-maitata terus wadama walahmal khinjir wa ma uhilla surat ayat ayo lek bener tak kasih 10.000 men. Hah? 140
ragu-ragu dibuka. Pira? 100? Bukaan. Syukur muni ya akeh tunggale. Lek sampean gak bener ya goro sampean. Nah, sapa sing goro posone gak ana ganjarane. Wani. Innama harama alaikumul maitata wad dama wal ahmal khinjir wa ma uhilla bi li ghairillah. Famaniturra ghaira bagin wala atin fala isma alai innawa ghafurur rahim. Wis mari buka ketemu. Mergo gak apal gak tak kei. 173. Sak temene Allah ngaramake marang sira kabeh bathang getih lahmal khinjir daging celeng wa ma uhilla bi li ghairillah sing disembelih kanggo saliyane Allah famaniturra ghaira bagin wala adin fala isma sapa wong sing kemelaraten dadi wis di tengah alas gak ana sing dipangan kejaba ya iku tok anake. Lek gak mangan getih ya mangan celeng. Mangan ula. Gak apa-apa wis terpaksa timbang mati. Wala adin orang liwati batas ya wis sak cukupe pokoke urip. Aku eling ceritane sapa? Si Gundul. Si Gundul. Dek TV lah. Petualangan si Gundul. 6 hari gak ketemu banyu ngombe. Dadi lek isih golek bun ya apa rasane wong ngelak selama 6 hari. Akhirnya nemu kewan ngombe darah. Ya apa rasane? Awen lah ya apa wis 6 hari gak ngombe. Nemu darah. Ya paling nikmat wis iku. Tapi ya gak sampai berlebihan kanggo apa mempertahankan hidup. Baik suatu saat sampean mlaku di padang pasir utawa di tengah alas terus gak nemu apa-apa ya wis iku anake. Ya wis gak apa-apa dipangan. Pokoke sik urip mangan godhong-godhongan. Godhong apa? Godhong pring, godhong kates enak. Ya saya tak pangan mentah. Apa? Ana khasiate, ngono lho. Dadi ya godhong tapi ana khasiate. Halal ta haram? Halal. Endi dalile? Iku jenenge dalil asal. Mergo tanah iku halal, dipangan ya halal. Terus lah sama ana perkara telu sing ndek kono iku halal. Dadi jelas kekalalane. Yaiku fil kalai wal ma'i wan nari. Suket, banyu lan geni. Dadi nek ana suket iku halal sapa ae wis ngapik. Kejaba lek ditandur. Kaya di daerah Ngantang kan ancane ditandur suket iku, digawe pakane sapi perah. Ya sece, suket sing liar maksudnya. Walma banyu itu ya halal, tapi nek berlebihan ya kancane gauman. Arep pabrik minuman. Gawe sumur jauh weru. Banyune di sedot, datang gone gauman banyune entek. Mlebu nang sumure pabrik mau. Iku ya gak oleh nek modele
ngono iku. Wanar geni. Geni gak apa. Terus wa inna likulli malikin khima ala inna khimawi makarimuhu. Apa mau dikaramno? Apa? Maita apa? Dam apa? Inna ma harrama alaikumul maitata wa dama wa lahmal khinzir. Apa Bang? Maita batang darah terus gerik apa? Daging celeng. Ala eling-eling wa inna fil jasadi sak temene dalam jasad iku mudghatun. Apa mudghatun? Ketik apa daging nek alaka apa wingi alaka ketik mudghah daging idza saluhat nalikane api apa ketik kempel saluhat api apa jasad tu jasad idza salukat nalikane api apa mudghah iku saluka api apa jasad tu jasad kulluhu sakabehane sebalik wa idza fasadat lan nalikane rusak apa mudghah fasada mengko apa jasad tu jasad kulluhu sekabehane jasad ala eling-eling wa ya utai mudghah iku al qalbu qalb apa qalb ati qalbun dadi sapa wong sing tumiba ing dalem sebat lebih cenderung kepada tumiba nanggone kekaroman kaya wong sing angon sandinge larangan lebih cenderung untuk melanggar. Iku kabeh aturane Allah. Lah aturane Allah ero sampean kanggo apa? Apa? Kemaslahatan manusia itu sendiri. Jadi aturan-aturan Allah diciptakan, diatur itu bagi kemaslahatan manusia itu sendiri. Jadi kayak sholat barang itu ya bagi kemaslahatan manusia itu sampean wudu bagi kemaslahatan manusia itu sendiri. Kagem salat kagem wudu, sing rugi sapa? Ya manusa dhewe. Wae poso gak poso, sing rugi sapa? Manusa dhewe. Tapi dalam puasa iku ana apa? Jenenge sel autopagi. Iku sel sing mangan sel sing rusak, sel kanker, sel bakteri, aneh-aneh dalam dipangan karo sel autopagi. Lah metune sel iki nek wonge posone nek wis oleh 9 jam baru metu sel jenenge autopagi sing bakal ngeringkesi sampah-sampah iku. Mulai nek sampean poso 9 jam 12 jam iku gorong kotak oleh. Lek sampean gelem nutupno 18 jam 24 jam sampean tau nyoba? Kurang tahu. Sesekali nyoba poso 18 jam. Ya apa ya pendak. Jadi gak buka sampai ngenteni waktu sahur. Jadi sore gak buka tapi ngenteni Jadi sahur tok mari ngono wis gak mangan maneh, gak ngombe maneh.
Wani. Nggih. Engko sampean sing duwe lara penyakit iku iso waras. Bahkan sing ekstrim iku sampai 72 jam. Pira iku? Lah iku sampean sing biasa ngamukan, awake lara kabeh, penyakiten. Engko di setting ulang tubuh iku. Jadi poso itu bagi kemaslahatan manusia itu sendiri. Apa wis? Sampeyan kok gale mangan getih bagi kemaslahatan manusia itu sendiri. Kale mangan batang, kale mangan apa mang? Lamal kinjir. Gentike kayak apa jenenge kemarin daging kinjir. Bagi kemaslahatan manusia itu padahal sing tau ngrasakno daging celeng ku enak jarene daging babi. Sing wis tau ngrasakno aku sih kurang tahu naudzubillah sampai. Wes saya ada pertanyaan? Umuran pira-pira perkara salaha apa salaha? Salih api Sholahat itako menjaga wamane tako njaga sholahat padha sih karo iki Mang. Apa Mang? Api. Hah? Fasada. Kebalikan dari salah. Apa? Elek, rusak. Yang lain? Hah? Waqa'atu mibo ida waqa'atil waqi'ah nalikane tumibo pal waqi'atu kang tumibo ra'a iku angon karoi zar'a kaya wong angon sandinge ra'i angon ra'a kang angon. Mulane kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mane anake jenenge ra'in. Kenal? Hah? Ustaz Ra'in? Yang lain? Sekian kaji kita, semoga memberikan kebahagiaan pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin. Kafaratul majlis, subhanaka Allahumma asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.